Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita nampi pinten-pinten peparing kang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami sareng-sareng berusaha mensyukuri nikmat menika kanthi ucapan alhamdulillah. Dan mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika saestu-estu dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu kang manfaat di dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya kathiran nawali ya hasan al-bi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, soal seneng niku wae nggih, seneng didelok wong. Soal seneng dadi wong terkenal niku sing kathah-kathah niku saged berakibat fatal. Wonten ambisi seneng didelok wong, ambisine tok niku wong pun mboten seneng. Nggih nggih. Wong niku kok relek nek wong niki ambisi. Niku ngoten wong pun mboten seneng kok. Mergo napa? Orang itu sebenarnya ingin masing-masing ingin eksis sendiri-sendiri, pengen ketok dhewe-dhewe kan. Terus nek wong kok meronyo-meronyo pengen ketok dhewe liyane gak oleh ketok niku gitu, liyane ketutup. Niku. Mulane nggih paling selamat ini ngajak teori ini Syekh Ibnu Athaillah pengen soal ikhlas itu kangge cara itu fin wujudaka fi ardil khumul famana bada mimma la yuklam yutfan la yatim munitajuhu. Menemu wujudmu ning gone bumi penyamaran mergo apa ae sing tukul saka barang sing ora dipendhem kuwi wae ora sempurna. Wong ngamal kok sing ngamal iku tidak punya keberanian untuk mendem wujud,
Nah niku mengke hasil amale mboten sempurna. Mboten sempurna. Niki pun dadi kenyataan. Artinya bukti pun kathah nggih. Bukti pun kathah. Kathah sangat program napa acara-acara keagamaan sing digawe tiyang sing kudu glis terkenal to nggih. Kabeh ngelus. Para-para malah ilang. Cara buah ngoten glis rontok, kurung tuwek wis rontok. Mergo napa? Cara oleh mendem niku mboten tenanan. Wit niku lek akar tunjange niku mboten nunjem teng napa? Teng lemah sing jero sing tenan gampang rubuh nggih. Wit telem sing cangkokan niku gampang rubuh. Mergo napa? Mlebune teng bumi kurang jero. Wong amal niku lek mlebune teng penyamarane wujude Allah, teng penyamaran wujud diri kepada kenyataan penampilan Allah niku mboten jero tenan. Niku gampang ilang. Kados nek wali songo niku barang sepele-sepele ngoten krana ikhlas gampang terkenal niku. Kadang nggih mboten gampang ilang. Luku bathok sampai karo karepe barang wong do hafal. Lah sing lagu sing anyar-anyar ning lah diobo-obo wis gampang ilang wis. Iya nggih, keteral lagu sing anyar nek to. Tapi lah sing kuno-kuno sing ikhlas-ikhlas, sing murni, sing tidak ada kepentingan diri sing rena-rena, niku ngantos sakniki sing terkenal. Lah sing terkenal niku. Amba atiku lima warnane niku lah sakjane lawas banget. Malah sing asli sing dawuh niku nek salah namine sinten Ibnu Ayyad. Ibnu Ayyad niku lahir pada abad ketiga Hijriah. Bisa niku sahabat 14 niku sik dawuh tombati lima warnane. Kanggo terus sampai diterjemah cara Jawa, diterjemah ujian macam-macam karena saking ikhlase. Lek dawuh niku murni, dia tidak punya kepentingan macam-macam terhadap dawuh itu sendiri. Padahal jane upama jenengan kok punya kerelaan untuk memendam diri bahwa sifat kesempurnaan yang tumbuh itu adalah dari Allah, sementara saya itu hanya nunut. Kok kerelaan itu muncul, kok terus nisbat itu oleh Allah dihapus juga tidak. Kok terus sampean karo Allah Taala kok dibusek, ora pancen ora kowe sing ngamal iki ngamalku boten, tetep boten. Tetep kalih Allah niku nisbat itu terus akan nempel pada sampean dan sebenarnya tidak pernah hilang. Ngoten. Terus senajan ibaratnya ngeten. Ini tiga contoh ngeten. Enten mantu nggih. Mantu sarjana. Maratuane jan bangga kalih mantune sing sarjana niku. Nomor kalih maratuane digawakno omah apik. Wis sertifikat sak macem-maceme jenenge omah, jenenge tanah, terus sertifikat terus muni jenenge mantune niku. Nah, pas boyongan teng omah anyar niku, kanca-kancane sing biyen kuliah niku diundang kabeh. Semua kalih kancane, "Ya, gawe semendang." Gelis ya. Lagi rumah tangga oleh rong tahun semua aku ngene. Terus nanti karena dhek pancen njobong lugu, senajan dhek sarjana tapi lugu. Aku jane ra duwe apa-apa lho. Ngene iki kabeh maratuwa. Tenang. Aku jan ora kangelan blas iki. Aku gak ro jawane wis. Aku mek udal-udal ngono tok ae. Mek ngramut putune maratuwa. Ngramut putune maratuwa karo ngramut anake maratuwa sak iso-isoku ngono tok ae. Dadi karo maratuwa ora bisa iki tanah semene mbane iki pasaran aku kabeh. Sak sertifikate jenenge. Ijen maratuwa kok pancen maratuwa hebat. Lho, muni ngono kuwi lho. Kok terus maratuwane terus jabut ya iku kayak kuwi dudu kayakmu mosok ngono maratuwane. Dan nek perlu malah ditambahi nggih. Jan mantu kuwi pancen mantu sudah dari cek kelinga asal usule. Dadi nek niku malah ditambahi nggih ya. Lek ngono perusahaan sing kono kok tak jenengno kowe pisah malah. Jadi sajane wong ikhlas niku mboten kok kudu melepas secara nyata. Kula mboten purun api ora ngono sing dimaksud. Jadi ini hanya soal
benar-benar mengembalikan nisbat kepemilikan segala sesuatu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok terus Allah taala termari ngono jenengan melok hilang isi kan boten malah lek perlu niku mengke krana iso dipercaya tenan. Dititipi ilmu kok. Dia pakai kelingan iku ilmuku, malah ditambahi kata ilmu. Dikai bondo kok, dia gak rumangsa melok duwe bondo, malah disedekahne, dimanfaatne, dienggo ngramut masyarakat, dienggo menyejahterakan makhluk Allah. Iku kan Allah malah ditambah-tambah. La in syakartum la azidannakum. Iku wong ikhlas niku jane mboten kelangan napa-napa. Namung kelangan penisbatan amal kepada dirinya. Namun itu tak, dan pada hakikatnya itu juga nggak hilang itu, nggak hilang loh. Terus tukul lah deh, enek kelopo dipendem, wujudnya kelopo hilang deh, deh, enek kelopo dipendem, wujudnya kelopo hilang, tapi nopo itu hilang tenang, pengalih bentuk ngoten mawon. Jadi ya, jadi gelubu, malah jadi akeh lagi. Enggak, terus gunung ndak susu blarake dadi akeh. Susuhe klopone wong dadi pirang-pirang. Lah wong ngamal niku lek ikhlas, niku kok terus piyambake ical niku mboten. Imam Syafi'i niku enggak ada mazhab, dunia ilmu disebarno kanthi ikhlas. Ilmu fikih, ilmu usul fikih. Imam Syafi'i pun sedo ilmu sing urip terus. Kok terus Imam Syafi'i ditinggal lagi mboten nggih? Mazhab Syafi'i salat sing carane ngene iki sing nguruki biyen Imam Syafi'i lho katut terus padahal itu Imam Syafi'i lahir ning abad ke-200 abad kedua jadi tahun 200 pinten ngoten niku sakniki wis abad ke-14 15 berarti 1300 tahun lho nama Syafi'i terus muncul kita nggih iku cara woh-wohan niku wis kadung mutunya mutu hebat sekali. Jadi sampai pirang-pirang ratus tahun wah terus gak leren-leren. Nek kula sampean ngamal kaya jagung gitu. Angger panen wis bar. Nggih. Saniki kula sampean rata-rata ngamale kaya jagung. Mergo napa angger wis panen wis bar ngamal angger iso opah ya wis mangkane ku hasile. Pengajian angger iso amplop ya wis mangkane ku hasile ngaji. Ya akhirnya sing mulai ke pengajian ya wis bar ngajine ya wis bar ora nek kumpulane apa-apa kok. Mboten ikhlas ya. Iku rata-rata ngoten. Mergo ana pengakuan-pengakuan iku tak persoalan. Sedaya perkawis sing urusannya kembali kepada soal cinta keterkenalan dan lalu dia menjadi sesuatu yang di puncak. Yang itu semua bisa membuat cacatnya ikhlas. Dan niku sakjane napa nggih? Dia aja dadi cacat ikhlas niku terus goang. Sing goang napa langsung, sing goang tauhide. Sing goang imane. Lah kok ngoten? Nggih lah terus mesti niki lillahi taala ngoten terus malih li maratuwa li bojo li kanca li tangga li penggemar li pendengar li terus Allah malah boten ketok langsung cacat to li anahu imma sukutun nas an nadhari ilaihim au sukutun nafsi an nadhari ilaiha begi kok iso cacat napa to mergo menungso niku nek kepengin ikhlas kudu berusaha menjatuhkan manusia dari pandangan dia. Niku lho, kowe iki gak wujud. Tengati lho nggih. Kaya kula ngeten iki teng jero ati kudu iso metu kata-kata kabeh sampean iki mboten wujud. Sampeyan pating jenglet niki sejatine mewakili pengawasan Allah kepada diri saya. Sing panjenengan dhewe asline mboten wujud. Begitu pula sak jenengan nalika nyamal kula ya kudu ngoten. Dene Pak Imron iki gak ono sing ono kuwi ilmu sing dienggo bungkus Pak Imron. Kudune ngoten. Jadi aku gak ngrungokno omongane Pak Imron, tapi goleki ilmune Allah sing terselip teng jerone bungkus niku.
Nah, niku lek saged ngoten mengke lak padha amane. Jenengan ngaji nggih aman, sing ngrungokno kula sing ngomong nggih aman. Itu sukutun nafsi anin nadhari ilaiha. Nah, dirinya itu jatuh tidak pernah diperhatikan. Itu ikhlas yang sejati begitu. Wala yathbutu lil murid jami'u dzalika illa bil humul wa sukutul manzilah inda nafsi wa inda nas. Nah, kenging napa kok kudu dipendem? Mergo lek ora dipendem. Itu sulit bagi seorang murid, untuk bener-bener napa dia penak. Ini kalau ngomong lah penak gitu ya. Ngomong sampean mboten wujud. Sampean mboten enten. Maksud sampean mboten ngelem, mboten masalah. Itu diomongne penak. Tapi nyatane sampean kok sesuk gak teko kabeh. Kula ya lokro. Loyo, mare ngajine ya ora. Lah sing diomongi sapa wong? Ora nek sing teko. Iki lagi. Tapi mboten kok niku sampean terus mboten hadir kok terus sing dimaksud jenengan tetep wujud ana, tapi sampean kudu kula pendem. Kudu kula blesne ambles sing ketok ben rata ardil humul bumi. Bumi niku padha kula nggih bumi sampean bumi rata wis padha-padha lah. Ora kok sing ngoceh teng arep niki luweh pinter terus sampean luweh bodho. Ngoten. Kok terus napa? Kula niki luwih asor jenengan sing ngono nggih mboten padha jenenge dipendhem. Dengan begitu nanti akan tumbuh kesadaran masing-masing. Jenengan sing ngrungokno insyaallah nggih oleh ilmu saking Allah sing manfaat. Lah kula sing omong ya insyaallah iso menyerap ilmu maneh sing luwih manfaat malih. Kanthi ngoten mengke padha amane. Den. Lek sampai mboten ngoten. Nalikane kula panjenengan boten mampu memendam itu, maka kula panjenengan iki boten saged menafikan, tidak bisa menghilangkan kepentingan-kepentingan yang muncul setelah itu. Lek sampai jenengan kula anggap wah penting kabeh wong hadir iki. Wong hadir kabeh akeh, itu akeh, penting iku. Nah, sampai betul ngoten kula terus menganggap jenengan iki kaya sesuatu yang penting, tapi kan menutup kepentingan Allah. Nah, napa to sing marai wong niku dadi penting? Mergo istimalatu qulubil khalqi lima yara li nafsi alaihi minal haq. Mergo wong terkenal niku enten unsur kecondongane ati sing dukung niki lho. Kecondongane atine sing ngidolakno niku mendukung sing dadi idola. Ketika mendukung sing dadi idola, orang yang diidolakan itu lalu seakan-akan oleh nagih napa-napa teng sampeyan. Sehingga nanti kalau kula dugi tengene sampean kaya sampean wajib menghormati kula. Sehingga sewaktu-waktu saya minta apapun kepada sampean kudu nuruti permintaan kula. Lah itu nanti yang jadi akhlaknya jelek. Ya, mboten maling napa akhlakul karimah ilang. Iku. Fatatuhu nafsu ila dzalika du'aan khafiyah. Maka itu dia akan menarik nafsunya akan menarik itu dengan samar-samar dia berusaha agar posisi ini jangan hilang. Ngoten lho. Lho, enak Pak jadi terkenal enak lho. Rono-rono menjok warung gratis, gratis, apa gratis. Kemudian jadi kiai, ora lapo-lapo mek ngomong ngoten tok mulai diamplopi. Lho penak ta nggih? Akhirnya seakan-akan pengajian dia itu dinilai sebesar amplop, dia kan terjadi kecil kan. Nggih. Jadi kecil nilainya jadi kecil. Ini ilmu itu dari Allah. Dan ilmu itu mahal sekali harganya, kok main diregani main duit sak amplop itu kan ya terlalu hina akhirnya. Tertutup itu. Tertutup. Nah, pun ngoten niku akhirnya piyambake fayan sobihu amalu birriya'in sibawan la yatafattanu lahu. Secara tidak sadar dia akan berusaha untuk menutup amal itu dengan riaknya. Jadi ngomong ya ikhlas, kula ikhlas ngaji niku mboten napa-napa, tapi coba
Lewat ngandel kaya kula ngeten iki amplop dilereni kok telung penampilan gak enek amplop. Mungkin sing keempat niku lala seloyo. Berarti lak kula mboten ikhlas to. Lha betul, kan mboten ngandel sama jejak. Zaman susuk berapa kali pertemuan sama ampun dugi betul. Kula mengkelak terus telepon teng Mayangkara. Pun mboten usah rekaman pun. Loh karena itu kecondongan hati. Maka kalau kita mau benar-benar lari, fafirru ilallah, lari kepada Allah, berarti meninggalkan selain Allah, maka semua ini harus dipendem, termasuk wujud awak dewi itu dipendem. Aku jadi ra iso apa-apa. Ra iso apa-apa. Sing ditakjekno kuwi jane duduk ilmuku, kuwi ilmune Allah. Sehingga biarlah ilmu itu tampil dengan sendirinya. Kalau itu bisa begitu, itu insya Allah selamat. Tapi panjang aneh, betul lagi. Soalnya kadang-kadang metune riak itu gal titik, buatan ketara kok. Buatan ketara. Pergi wonten hikam niki piyambak sing wingking, mangke wonten keterangan rubbama takhala riya wa alaika haitsu la yanzuru khalqu ilaika. Seringkali riya itu bisa masuk di dalam hati walaupun orang tidak ada yang melihat. Tak ada lagi. Jadi orang ada yang delok, tapi riya bisa masuk. Karena apa? Dia mengkhayal seakan-akan dia dilihat oleh orang banyak. Dan nasibnya kayak nek niki nek kula nuwun saking napa kok jenengan perlu hadir teng ngene rekaman niki. Iki jane nggih bantu supaya kula mboten GR. Lek sampai mboten enten hadir justru kula malah membayangkan untuk nalika kula teng studio teng kabin sing sepi mboten enten wong. Justru kula langsung membesarkan diri khayalan saya bahwa saya nanti akan didengar oleh seluruh pendengar yang ada di Blitar, Kediri, Tulungagung. Malah akhirnya malah kula gak ana sing delok rumangsane didelok sak warat-warat. Itu lebih berbahaya lagi. Ya nek sing rawuh ketok enak musak tadi kan kula anggap wis kanca biasa ngaji, biasa kayak biasane. Jadi enggak ada peningkatan pretensi macam-macam. Ini salah satu cara untuk menutup itu. Kan penak ngoten sakjane. Soalnya untuk setingkat kula panjenengan ketika kalau panjenengan sing duwe kepentingan ngeten niku lah geblegong-blegong soal riya niku wis segojangan ngeten nggih. Nggih, nyatane jamaah dipaido ngalah jamaah barang lah apa biasane ora. Ngene sesuk sepure ora jamaah. Mergo berarti oleh pemandang jamaah lah krana enek paidonane wong utawa dilem wong. Basa enek sing paido terus pure utawa dilem wong kok pure padha ae. Samane wajan sak kampung ngene iki paling sregep iki sampean. Tenang. Ora enek kok sing sregep ning langgar ngumpuli sampane gak enek. Bar dilem kok sesuk terus larat. Iku yo gak ikhlas, iku riya lho. Bar dilem kok terus mundur gak ngamal, niku yo riya padha mawon. Dan soalnya jangan bedanya ya. Dilem kok terus beda, bedane iku beda mundur apa beda meningkat. Di paido kok beda, beda mundur, beda meningkat. Lha kuwi nggih ora murni. Lek wong murni niku Gusti Allah ora tau loro telu, Gusti Allah siji terus. Lah apa kok dibidak-bidakne? Dia ini didelok wong ya Allah siji, saiki gak didelok wong Allah siji. Lah apa bedane? Nek pancen bener-bener oleh ngamal lillah tenan, lagi mboten enten macam-macam to. Niku pancen nggih. Wanyal kok niku mboten latihan, bener-bener delik. Lah, wa bi qadri tahaqquqika bi wasilul ya tahaqqaqu laka maqamul ikhlas hatta tatakhalasa fi dzalika min ru'yati ikhlasika. Maka sebenarnya dengan setingkat apa kamu mengkumpulkan diri, maka pada setingkat itulah maqam ikhlasmu muncul. Semakin dalam kamu merendam diri, maka semakin tinggi makom ikhlasmu itu tercapai. Sehingga sampai ikhlasmu itu pada tingkatan bahwa kamu tidak merasa ikhlas. Sampai ngono sampai. Kalau aku ijek merasa ikhlas kan berarti sinfonismu. Padahal yang jadi ikhlas, puncak ikhlas betul-betul ikhlas itu adalah rahasia Allah.
Al ikhlasu sirri. Ikhlas itu termasuk rahasiaku sing tak selehno wadhu fi qalbi man ahbabtuhu. Ikhlas kuwi tak selehno ning gone atine wong sing tak demeni. Lho nah iku rahasiane Allah. Sampeyan kok wis menfonis dia aku ikhlas. Apa kuwi Gusti Allah? Kok wis memutus bahwa kamu ikhlas. Dan mulane lek delok ngriki niki cara hitungan wong bangkrut karo sing gak bangkrut ngoten akeh sing bangkrut timbang sing ora. Mergo wong kata sing GR. Maksudnya ngamal sak tumpuk api kathah. Tibake basa diukur teori ikhlas niki. Iku tibake akeh sing namung ngrongsokan ngoten lho. Tuwas kalau ngidul ditawakno, aku duwe duit pirang-pirang atus juta, tibake niku gambar duit. Aku duwe emas kurang-kurang kilo, juga bisa diteliti tenang tiba kuningan, lho ngoten lagi. Hanger tadi malah gak payu didol, tapi ya aja dibuat. Kuningan-kuningan ritek dikelompok-kelompok, no, sapa ngerti sampeyan dadi emas tenan. Niku saged ngoten iki. Ngoten. Wa anna ikhlasa fi ghayati su'uba ala nafsi wa annahu a'azzul asya fil wujud. Panjen kedah kita sadari ikhlas itu bagi nafsu loh ya, betul bagi hati loh. Bagi nafsu yang paling abot itu nafsu. Bagi nafsu ikhlas itu memang sulit, sangat sulit. Mereka apa tuh? Ikhlas itu melepas kepentingan nafsu. Kayak nafsu itu kudu nanti aku, ngamalku, gajaranku, swargaku, kabeh di itu ngaku ku ngoten lho terus ora ki kon ngele Allah kayak Gusti Allah aku ora boleh duwe aku niku nek diomongne penak namung kinten kecapan niku namane Allah kok penake ra karuan ngoten niku tapi niku tetep jenenge ati iki sepanggah muni wis ngaji aku ya ngajiku nyatane sing tampil aku ya aku apa Allah iku ngoten ya nafsu lho nafsu. Merasa kodiku itulah yang namanya jihad, itulah namanya perang, memerangi keakuan untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya. Jangan membunuh akunya, tapi memberantas pengakuannya aku untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya, itu yang paling berat. Jadi kadang-kadang terus orang yang salah sasaran, aku nu dipateni, juga sampai dia orang dua aku belas. Terus nganu dan itu salah sasaran betul ke oleh petuk wong wedi salah ngoten niku. Nah, sakjane sing kudu diberantas dudu akune wong aku niku gawan keng Allah nggih. Sing kudu diberantas niku demene aku terhadap sesuatu sing bukan milikku. Nah niku sing kudu diberantas. Mane istilah kidzfin wujudaka fi ardil khumul. Pendemen wujudmu ning gone bumi penyamaran. Sing dimaksud niku boten kok sampean gak oleh wujud ngoten iki. Tapi tetap diakui wujud itu ada, tapi tidak perlu muncul karena hakikat kemunculan itu adalah penampilan Allah Subhanahu wa taala. Niku di napa dilatihke semacam angel niku mboten berarti mustahil lho nggih. Angel itu bukan berarti tidak bisa, tapi memang itu harus melalui jalan yang sulit. Jenenge apa? Akobah, dalan bukit pinggir gunung pisan. Jadi munggah angel lek hati-hati iso jebrang. Nah, tapi ora kok berarti terus moh munggah gunung. Sampeyan mau munggah gunung ya ora bakal roh puncuke gunung. Sampai wonten seorang sufi terkenal namanya pun Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Syekh Abdullah At-Tustari niku dawuhaken nalika dipun sumuni pirsa dening santri-santrine. Panjenengan dawuh lan dipun sumuni pirsa ayu syai'in asaddu ala nafsi. Lalu saya cara wong riyadhah, wong tirakat, wong berjuang iku jane sing paling abot niku napa? Lek
Riyadhah latihan melek, tapi kata sing dia ya. Latihan melek, ngoten. Iku enten sing kuat sampai 40 dina gak 12 ya. Latihan luwe pirang-pirang tahun merawat gak mangan sego. Nanti sing latihan ngeblengi mute, tapi kata sing dia. Tapi lek sampai latihan dijekno wong ati gak lara niku. Petuk wong di lho ngoten terus ati pada ora lara lho niku. Niku angel paling abot lek wong tirakat kok iso nolong-nolongi macam-macam insyaallah akeh sing nekat itu sing kuat niku. Nggih. Lalu dijawakin ya sekolah sing paling abot ditumpangno nafsu kuwi al-ikhlas. Sing paling abot niku napa? Ikhlas. Lah kok ngoten nggih? Ngoten. Mergo li annahu laisa laha fihi nasibun. Mergo ning gone makom ikhlas kuwi nafsu blas gak oleh bagian. Nafsu iki lho blas gak dijajahi lha yo wong nyata-nyata kangelan terus ora itu bagianmu iki kaya Gusti Allah lho betul aja. Nafsune mongkel-mongkel lho. Wah, iki kaya Gusti Allah iki budakmu. Padahal nyata-nyata sing dilem aku lho ya. Anu lho iki, harus didengar kok sae. Jadi Pak, terang-terangan wong niku sing dilem sing. Kula lho nggih. Anu lho iki, saestu biar-biar kuwi ngirnake naos sing jenengan iki jan marem kowe. Iki Pak nyata-nyata kula sing dilem. Lah kok terus karo perjuangan tirakate kula tampil. Ora nafsu, kowe ora dilem. Sing dilem Gusti Allah. Kowe iki gak oleh apa-apa. Iki cara bocah cilik lagi terus pure. Iya nggih. Lan dene dawuhipun Imam Busairi wonten ing Burdah dipun dawaken an-nafsu katifli. Nafsu itu kaya bocah cilik. Nafsu itu bocah cilik. Kabeh diakoni. Ora boleh juga diakoni iki kaya sapa kayakku. Iki mak sapa makku. Iki ora makku ayo tak pek makmu. Mulo nangis ngene. Lah nafsu kula sama jaman lho jan. Iki ngelmune sapa? Ngelmuku. Ora ngelmune Gusti Allah. Nangis. Lha mesti tak iki ngoten. Iki mulane abot ikhlasmu. Wa qala Yusuf ibnu Husain. Syekh Yusuf bin Husain radhiyallahu anhu dawaken, "A'azzu syai'in fid dunya al-ikhlas." Ngeten. Angel-angel suwi-wiji ning donya iki, perkara sing paling angel kuwi ning donya kuwi ikhlas. Nek ngamal akeh sing iso. Akeh wong ngamal, akeh wong ngamal. Gitu nggih. Salat, tahajud, sungi 1000 rakaat, ngeten sing saged. Ngaji kitab kurang-kurang 1000 kitab iso. Budal mondok mulai cilik sampai kuat ning pondok terus akeh sing iso. Poso menaun. Nglakoni riyadhah dalail 3 tahun kuat. Ana sing riyadhah macam-macam wiridan gedhu ning makome wali songo mlaku sikil kuat. Niku kathah nggih. Ngamal itu kata sing kuat, tapi sing paling angel niku ikhlas. Senajan napa? Secara fisik niku gak ketok. Napa kok sebab itu angel? Mergo niku wae nafsune gak uman bagian. Wa kam ajtahidu bi isqatir riya, dawuhipun Syekh Yusuf. Sudah sering aku berijtihad, berjuang, berusaha kuat sekuat tenaga aku berusaha diiskotir dia untuk menggugurkan riak dalam hatiku. Angkol kisongko hatiku tapi kita ini pada anau mongko koyo sak temene riak iku yang butuh tukul diing dalam riak dalam hati alalau dan akhir yang atase werna sing liya. Mungkin aku riak sing iki iso tak tanggulangi muncul riak sing model liyane. Tak tanggulangi muncul riak sing bentuk liyane. Ana iki angel nggih. Ya angel kadung nembak. Wonten malih soal ikhlas dipundawaken komentar soal ikhlas menika dipundawaken Syekh Abu Thalib Al-Makki. Syekh Abu Thalib Al-Makki
wonten ing tiyang sing terkenal nggih iki termasuk piyambake wafat tahun 386 Hijriah wafatipun. Dados saderengipun Imam Ghazali kirang kalih abad. Imam Ghazali menika tahun gangsal atus nggih. Imam Ghazali tahun gangsal atusan, niki tahun 300-an. Dadi tok nek teng Masehi tahun 996. Gitu. Syekh Abu Thalib Al-Maki dawahaken wal ikhlasu indal mukhlisin ikhrajul khalqi min muamalatil khaliq wa awwalul khalqi an-nafsu. Dan Dawuhun Abu Thalib Al-Maki al-ikhlas, yang namanya ikhlas itu bagi orang yang ikhlas adalah ikhrajul khalqi, mengeluarkan makhluk min muamalatil khalqi, dari keterlibatan muamalah kepada min muamalatil khaliqi, ketika kita beramal untuk Khaliq, untuk Allah Subhanahu wa taala. Ketika beramal untuk Allah, selain Allah keluar. Ojo melu-melu, ngoten lho maknane. Keluar, ojo melu-melu. Lah monggo. Nalika panjenengan aja menghadap kepada Allah niku ana sing melok. Sing melok sing paling dekat sing nafsu. Wa awwalul khalqi an-nafsu. Makhluk yang pertama kali dekat dengan amal panjenengan niku nafsune dhewe. Mergo napa? Sing ngakoni amalku. Niku lak nafsune dhewe ta. Nek wong liya mungkin mboten ketok. Mungkin zaman gak didelok wong salat bengi tahajud bengi salat dhewe ning jero kamar niku lah. Mboten itu delok nggih. Tapi terus pada nafsune niku melu. Aku wis tahajud. Nek gane wong ora sesuk tak kabarane aku ndek bengi wis tahajud lho. Nek perlu diumumno. Pengumuman saya sekarang sudah tahajud. Jangan dikatakan orang jelek ya, saya sudah tahajud kok. Itu sampai muncul begitu itu kan dari nafsu dah. Wal ikhlas indal muhibbin, niku ikhlas indal mukhlisin. Saniki ikhlas indal muhibbin. Ikhlas bagi para pecinta. Cinta itu melakukan apa-apa bukan untuk dirinya, tapi orang bercinta adalah melakukan sesuatu untuk yang dicintainya. Napa niku? Al-ikhlas indal muhibbin alla ya'mala amalan bi ajli nafsi. Ikhlas indal muhibbin adalah tidak sekali-kali melakukan suatu amal untuk kepentingan dirinya. Sama sekali balikin amal nanti kepada saya itu juga gitu. Kalau tidak begitu, wa'illah, kalau tidak ikhlas bagi muhibbin, dakhala alaihi mutalabatul iwad au tasawwufun ila hadzi tab'in. Kalau orang yang muhibbin, yang cinta kepada Allah, itu tidak benar-benar ikhlas, artinya dia masih punya kepentingan diri, maka di dalam amalnya dia masih ada tuntutan jaluk ijol. Tuntutan jaluk ijol. Atau minimal kengoyoan untuk apa? Jaluk bagian akonono to aku iki sing amal aku ngono lho akonono ngono lho. Niku sik nuntut mawon. Walaupun paling wis kula mboten ora swarga mboten napa-napa Gusti. Kula mboten sampean kei ganjaran mboten napa-napa pancen kula ngamal iki ikhlas kangge panjenengan. Tapi lek terus diputus ya ngamalmu ikhlas tapi ku duduk bagianmu wong ngamalku kekku. Kowe coba melu-melu. Mboten sik urung karo nek wae. Niku sing jenenge tabiat kemanusiaan masih tetep Gusti niku ngamal kula. Iki padahal ngono dhisik. Kalau dicabut, belum, ya tak apa, gue jangan sama lo melu, kayak kok kabeh iki. Ini nafsu sik bengok-bengok. Gitu ya. Tapi lek pecinta tidak. Cinta niku kabeh diene ya
Orang bojo kalau ditakoki, iki kaya sapa makemu? Iki kok enek wong ganteng iki kaya sapa ya? Kaya wong ayu iki lho sing ngarepku lho. Sampai awake ora diakoni ya. Iki lho nggih. Jumene ning jaluk bintang bulan gak isine awakku peken, Nduk. Nek lek wong muhibin tenan. Lah wong sing cinta dumateng Allah niku pun mboten ngitung piwales, mboten ngitung diri. Tapi benar-benar semuanya total untuk Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten malih al-ikhlas indal muwahhidin. Ikhlas bagi orang yang mensatukan Allah, mengesahkan Allah. Yaitu khurujul khalqi minan nadhari ilaihim fil af'al wa tarkus sukun wal istirahah bihim fil ahwal. Napa ikhlase wong tauhid gini ku keluarnya makhluk dari pandangan mereka di dalam melakukan amal. Artinya nalika kula panjenengan nglakoni amal niku blas makhluk itu tidak pernah memandang kepada kita dan kita pun tidak pernah memandang kepada makhluk. Mergo napa? Tidak ada yang memandang kecuali Allah. Wong bertauhid soalnya. La nadhira illallah, tidak ada yang melihat kecuali Allah. Begitu pula ana la anzuru illallah, saya tidak melihat siapapun kecuali Allah. Berarti makhluk kemudian keluar sudah, keluar dari arena ini, arena pengamalan. Sehingga dari sikap yang demikian, maka dia tidak pernah merasa tenang. Dia tidak pernah merasa enak ketika suasana-suasana batin bersama Allah itu ada makhluk-makhluk lain yang ikut-ikut campur di situ. Nanti kok mbak ngamal kok ning jero ati cek perhatian wong liya niku krasa grenjel ngoten, krasa gak enak. Krasa grenjel ngoten niku. Jan ono niku soalé tadi kok nggih nuwun sewu lho nggih. Iki contoh lek tanom penak nalika wong niku bercengkrama dengan pacarnya mojok ya, mojok genak geni wong loro ngoten. Terus saya sing delok wong liya ngoten lagi mboten penak. Gitu ya. Mboten penak to niku keganggu. Begitu pula seandainya panjenengan pas ngomong-ngomong karo pacare sing paling dicintai dan hanya satu-satunya itu dia punya pacar. Moro-moro pacare niku enek wong liya terus mulai kan delok terus sampeyan tersinggung ya. Begitu pula orang yang muwahhid yang hanya satu kepada Allah amalnya itu, dia tidak pernah berpaling melihat selain Allah. Begitu pula orang lain tidak boleh melihat dia ketika dia beramal kepada Allah. Artinya bahwa hatinya itu nyantol ning Allah lek iso wong liya gak oleh melu-melu ngukumi, gak oleh melu-melu ngrasakno ben tak ngrasakne diri oleh ibadah Allah. Nah, Mula panjenengan lek kepengin ngrasakno niki wau, ya tetep modale sami kali sing wau. Kudu napa? Memandang wujud di dalam bumi penyamaran. Fa idza akmala al-abdu nafsahu, kalau seorang hamba sudah mau masuk ke dalam penyamaran, dalam pemendaman wujud tadi, wa alzamahat tawadhu wal mazallah, dia selalu memposisikan diri di dalam posisi tawadhu dan kehinaan di hadapan Allah. Wastamarra ala dzalika, dan terus menerus suasana itu dilakukan. Shara lahu khuluqan wa jibillatan bikaitu la yajidu li do'atihi alam. Akhirnya posisi rendah, posisi hina itu menjadi perilaku hariannya dia, sampai itu menjadi watak dia, sehingga ketika dia diletakkan pada posisi yang paling rendah sekalipun dia tidak pernah merasa hina. Mergo napa? Rendah di mata manusia itu sebenarnya adalah istirahat dan tanggung jawab ngurusi manusia. Karena apa? Ketika saya rendah, tidak dipandang oleh manusia, berarti saya langsung hanya diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nalikane aku mojok karo pacarku ning pojokan, enek wong liwat gak ngreken aku. Wong liwat gak ngreken aku.
wong liwat gak kenal aku beneran. Gitu ya. Menjadi tempat-tempat rekreasi, tempat duduk di satu pojok tempat rekreasi itu, terus tegene napa niku sing ngene naungan karo sing enek daduk nika terus dhewean wong loro tok omong-omongan ning kono. Ya nek wong liwat-liwat iki ya akeh ngoten lho. Tapi gak ngreken. Kan semakin asik. Ya aja sing liwat ada tanggane sing sampean kenal. Tunggu rene lho kok bingung lagi duwe ora iki gitu ya. Nggih. Artinya ketika kita memandang makhluk itu sesuatu yang benar-benar nyantol pada hati kita selain Allah, maka ketika kita berhubungan dengan Allah itu akan mengganggu berhubungan kita. Nah, kok panjenengan dilihat uang sithik mawon sampean pun gelo. Tapi lek wis kulino. Pun kulino apa? Pun kulino ino, pun kulino asor, wis tidak terkenal. Ukuran gak terkenal itu sendiri ya. Teko ya ora nek sing ngreken, upama gak teko ora nek wong nakokno. Niku ukuran wong terkenal, gak terkenal. Teko ora nek wong ngreken, gak teko ora nek sing nakokno. Niku jenenge wong kumul tenan. Kumul niku ukurane sampai ngoten niku. Lah beda lek aku dadi pembicara. Pengajian yang akan di mau idah hasanah oleh yang terhormat ya harus Imron Jamil dari Jombang. Lalu kok terus Kiai Imron pulau itu terus ora teko ngoten. Lha niku kabeh dinakokno. Aku ning di Karawur-awur ya. Upama teko dadi perhatian. Lha iku wis awuh ngoten. Itu jenenge dereng kumul. Dereng kumul. Sing penting lah pun posisine ngoten niku terus dilapa terus kula kudu ndrit terus diundang ora teko terus malah ditakok-takokno terus nggih. Malah dadi terkenal niku nggih. Lha itu lagi. Lah mestine kudu teko kok gak teko-teko malah dadi terkenal. Tapi wis biasa mawon lah, kaya teko lah iso gak iso teko ya wis gak apa-apa rasa gelo ngoten. Dilem ya ora apa-apa, gak dilem ya ora apa-apa. Posisine kaya wong ngoten niku wae. Jadi delok ya ben wong kadar ora kenal ae. Gak didelok ya ora apa-apa, didelok ya ngono. Jadi akhirnya mungkin sakit apa? Ketika mungkin dia diperlakukan hingga dia tidak merasa sakit. Wala limadalaitihi ta'aman, dia tidak punya ta'man, tidak punya rasa hina sedikit pun. Karena apa? Dia berada di sebelah manapun, dia selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang lebih mulia di dalam kehidupan ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Gitu nggih. Mas yo nun sewu iki cara gawe contoh nggih, iki gawe contoh liya. Nek wong apa wis kenal karo sing duwe omah. Kenal karo sing duwe omah. Lah sing duwe pas gawe pesta besar-besaran. Wis pestane pokoke luar biasa lah. Sing tamu fit niku pun pinggir panggung kabeh. Kamu sing terkenal itu dipilih kamu. Nah, piyambake delalah oleh gue lugu itu tengguri itu pojok sing orangan. Tapi justru sing duwe omah iku malah nyanding piyambake. Sing duwe omah ya nyamar pisan. Mergo seluruh hal diserahno ning panitia, sing duwe gawe itu malah dhewe. Nah, terus jejeri kanca akrab jejer golek penangan wong akeh malah repot. Cah, dah, wis ngene iki ngene. Ning ngawur tukang parkir kene. Dua kuman legeni. Ya ina wae wong jejere tukang parkir. Tapi malah akrab karo sing duwe omah. Lha iki harus gak ngrasa ina wae. Mas yo panggonan jagongane ning tukang parkir, tapi krana dijejeri karo sing duwe pesta niku, mosok ngrasa ina. Lagi betul. Santai mawon wis, biasa wis. Malah lek ndlek dijak ketara. Iku lek roh lek iku sing kancane sing duwe omah apa dosa alamat malah kesel, malah perlu golek mawon ya mbak. Niku. Nek mun dadi ngoten niku to fakina izin tata zakka nafsuhu. Ketika orang diletakkan pada posisi yang paling rendah tidak merasa rendah, ketika diletakkan posisi yang tertinggi di mata manusia juga tidak merasa lebih tinggi, tetap podo-podo, maka disitulah namanya nafsunya sudah bersih. Itu namanya qad aflaha man tazakka. Orang yang benar-benar bejo mampu membersihkan nafsunya. Wa yastaniru binuril ikhlas qalbuhu. Ketika posisi sudah begitu, maka di dalam hatinya akan menyinar cahaya keikhlasan. Kalau sudah begitu,
wa yanalu min rabbi a'la darajatil khususiyah. Justru ketika dia mampu menekan niku wow, perasaan hina ketika dalam posisi hina, justru dia mendapatkan posisi khusus, derajat khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah ini kan ana umpama kenal khusus karo sing di omah nggih, sudah jadi petuki tengah wong tukang parkir, ya baik tidak merasa gelo malah beneran, justru begitu itu dia mendapatkan perhatian khusus dari yang punya rumah. Tidak perlu suatu saat dikai handphone biasa. Terus gue harus ngatur mana, gampang kalau tidak hubungi ya. Akhirnya wong liya ora ono ndak ero dhisik. Lho posisi khusus kok, ya. Ya senajan penampilan lainnya ya edal-edal kaose biasa, celanane ya ora leks biasa, sandalan jepit, numpak sepeda ontel ngoten. Tapi dikai handphone karo bos. Sewaktu-waktu ana program apa, proyek apa didudukno dhisik malah. Mana pun kaget lah anak uang dia tahu sarungnya ngepir, ambil kata disetrika, kumpul yaban ngajam, edale itu dia buyu, ngoten tiba ele arep anak terus diwapor dhisik. Mergo niku dia harus ada derajat khususnya. Dia mendapatkan posisi khusus karena oleh latihan ikhlas sejak awal. Wa yasulu ala awfari nasibin minal mahabbah al haqiqiyah. Nah, dari situlah dia nanti akan mendapatkan bagian yang sempurna, bagian yang sempurna, yaitu mendapatkan rasa mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena napa? Nah, mahabbah yang sempurna itu nalika wis gak enek sing ikut campur. Iki nek sing bela campur jenenge urung sempurna mahabbah. Mantan teng kuwadi ya seneng, tapi cek didelok wong akeh kok iso urung sempurna. Mantan yang sempurna senenge tenan wis ning jero kamar wong loro tok ora nek liyane. Gitu nggih. Di saat itu maka dia diposisikan tidak seperti di kuadi ning jero kamar, sembarang pabrik dicokoki kabeh. Nggih. Tadi yang di kuadi itu menjadi baju kebesaran. Gitu nggih, nganggo kuluk, nganggo blangkon, nganggo keris macam-macam. Nalika teng kuadi niku lho nggih. Bursa ning jero kamar malah dicokoki kabeh. Karena makamnya sudah makam khususnya seperti itu, maka justru saat itu akan tertuang mahabbah yang sejati antara Allah dan kawulane, antara kawulane dan Allah. Akhirnya dia mendapatkan radhiyallahu anhu wa radu'an. Allah ridho kepada dia dan dia ridho kepada Allah. Maka kalau sudah begitu, dia akan dipersilahkan oleh Allah. Silakan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wis kono golek-golek nggon dhewe kono lah ora usah formalitas ngono, ora usah undangan macam-macam. Golek nggon dhewe kono wis. Nek perlu mlebu kamarku kono ning rajamku ya kena. Nek perlu ngoten. Lho wis dipersilakan nggih. Karena apa? Ketika dia masuk itu benar-benar sudah enggak ada pretensi macam-macam. Dia kenal bukan karena jabatannya, dia kenal bukan karena milik apa-apanya, dia juga tidak mengharapkan sungguhnya pancen dhek akrab. Iki kan wonge kuwi pancen dhek genep ora krana wonge, ora enek tujuan liya-liya. Dia menghadap Allah bukan karena apa-apa. Ora pengen ganjarane, ora pengen nekam pengalaman makhluke, gak kepengin wis pokoke bukuhe Allah. Nah, di saat itulah maka dia akan mendapatkan bagian yang sempurna dari kecintaan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun komentar malih saking Syekh Abu Thalib. Syekh Abu Thalib Al-Makki terus dawuh wau. Wa mata zalla fi nafsi wa tadha 'inda nafsi falam yajid dullati ta'man wa la ta'ati hisan faqad sarra dullu wa tawaddu kaunahu wa hadha la yakrahu dhamma min al-khalqi liwujudi naqsi fi nafsihi wa la yuhibbul madha minhum li faqdil qadri wal manzilati fi nafsihi fasarati dhillah wa du'a sifatan lahu la tufariquhu lazimatan luzuma zabalati lizubar. Nek wong niku pun latihan kumul, latihan niku wau mesti amak niku wau nggih, sampai us gak sing ngreken. Sampai pada dirinya itu terjadi posisi yang hina. Sampai dia benar-benar asor, tawaduk sing benar-benar tawaduk, maka dia asor tidak merasa asor, dia hina tidak merasa hina. Maka ya
kehinaan dan keasoran itulah yang menjadi sifat dan keberadaan dia. Akhirnya malah dia menjadi eksis seperti itu. Betul maknanya. Terus menunggu model, betul beneran. Jadi wis akhire wong ya maklum, iso ora usah kate reno-reno, mbok kate kei kursi apik-apik, wong kuwi wis jarno lho. Malah kok terjadi. Wong wis dadi penggaweane, dadi sifate. Nah, sampai akhirnya keasoran kehinaan itu memunculkan sikap apa? Dia tidak pernah merasa sengit ketika makhluk maido. Jadi paido ya ora jengkel, mergo pancen nyoto-nyoto dhek duwe kekurangan. Dhek dilem ya ora melek, karena dhek gak merasa duwe apa-apa. Lho, akhirnya cuek. Nah, omong sakniki napa jenenge? Cuek. Karena dia merasa tidak punya derajat, tidak punya kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngoten? Namun kaya ngoten niku. Baru pemafakhara bihima li adam nazar ila naqsihima. Fa hadhihi wilayatun azimah lahu min rabbih qad wallahu ala nafsi wa malaka wa alaya faqahara bi izzi. Wa hadha maqamun mahmudun mahbud wa ba'dahu maqamul mukasyafat bi asraril ghuyub. Kesimpulannya, dia baik sampun meletakkan bahwa dunia itu milik saya, kemuliaan milik Allah. Langsung posisinya jelas, dunia milik saya, kemuliaan milik Allah. Maka di saat itu dia justru lebih bangga ketika dia benar-benar hilang dari peredaran perhitungan manusia. Tapi dia hanya benar-benar menghitung bahwa saya ini makhluk Allah. Loh. Di saat itu malah kadang-kadang oleh Allah diserahi sembarang kali. Moro metu karomahe, moro wong dundulei, moro dhek diparingi rahasia-rahasiane Allah. Maka banyak kegaiban-kegaiban yang asalnya menjadi simpanan Allah, dia diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena dia sudah tidak punya kepentingan macam-macam. Tidak pernah mengkhianati titipan Allah Subhanahu wa taala. Niku wong ikhlas. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged saestu-estu dados tiyang ingkang ikhlas bener-bener dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mukhlisina yang ingkang boten gadah kepentingan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Moga kita tutup kami donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdulillah fina wa huwa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kulli ma biyadika khairu kullu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.